Bagong sisan. Oh iya, iya. Disambut apa, Nduk? Praon. Praon, ayo. Monggo praon dipun aturaken. Monggo, yuk. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Limbuk Mak Cangik. Nggih, sugeng dalu. Selamat malam. Mas Perjurit. Mas Perjurit. Oh, terus sia-sia. Bintang tamu saka Balai Kambang ngono kok. Ayang Amar Pradopo apa sekiranya kok. Loh, malah Cita Lama bersemi kembali. Wah. Dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Sik, iki sapa, Nduk? Duka. Lho ora ero. Lho niki Mas Bagong Glondor ngoten lho Mak Cangik. Oh, alah. Oh, glondor ta. Ping iki janjane ora enek dagelan lanang lho kok iki kok. Lah, Mereka ingkang menika wani tombok kalian silat. Sindian Klaten kalian wani tombok. Menawi silat menika kang kesuwi di April menawi wani tombok menika Bu Eka. Kula dagelan saking silit. Mas. Wis rasa aja omong. Kalau aku nek kowe ngono. Andane aku wegah aja omong iki sok. Pirantiku mbok gowo. Ning sakderipun nyuwun duka kula. Nggih. Kala wingi gladen kalih dinten kepengker kula mboten saged sowan blas ra ono sing ngabari. Ora ono sing ngabari ada dua kemungkinan. Apa kemungkinan? Bisa jadi satu karena aku ora dianggep ora diwongke. Bisa jadi karena talenta kula sudah mumpuni di atas rata-rata, bisa jadi tanpa latihan. Lah dadi kula dua persepsi. IQ-ne iki piro IQ-ne iki? Apa aku ora dianggep utawa kula dianggep wis masuk kategori dwijo kok rasa gladen. Terus menika pertanyaan besar. Ora latihan iki kowe ora diwongke. Antara ora diwongke utawa dianggap mumpuni. Napa kowe iki wong? Mboten para siswa-siswa Waranggana ki ya ngrumangsani wong iki durung tekan ruah to. Dadi ya urung sowan, kok nek ruah. Iya, Kok lagi diatur. ben ruwah sik dadi Iki ganane iki lho Lek, nek kamu ki sibuk. Sibuk ya. Wayah ndek iki kan kowe ya ngombor, ngarit, ora sing genah ki padha pirsa kok, Mbak. Panjenengan nembe fokus jogetan cara kulonan ndek iki dadi Dolalak tenan. dolalak aku ndek kepiah malah. Lah, selama ini 49 tahun kata sing pengertos wentis kula kalian pupu kula. Lah, wonten Karanganyar kala iki saged mersen oh ternyata sing ditutupi min selama ini ya resik. Ora anggepan piyai kadhe nek gurek menika klentu, resik kasus nyatanipun kanthi dolalak ngagem stocking sak menten menika kala wingi. Nggih. Panjenengan mirsani piyambak ta kala wingi kahananipun. Nggih, heeh, terus gangguan sinyalku. Aku delok. Ora ngono lho Mbak Cangik lho ngendikane iki. Iya. Iki ra gunake dagelan lanang. Heeh. Lah wong sebelah ki ya lanang ya gur dandang beda ya. Iki ya lanang ya gur dandan beda. Masa, Mas? Ngerti aku mau ya sambulan sisan. Nggih, panjenenganipun derek memuji derek dedonga menika Mbak Limbuk Mak Cangik kaliyan Mas Nggih, Ahmad. atas nama keluarga kula matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, Mas Bagong. Nggih. Mas Kangkong di Parang Lenggah. Alhamdulillah. Ayo cah. Mas Sigit saking Rembang, Mas Agung Ngundaan nggih. Mas Agung. Nggih. Oh sedaya para kadang para pepunden dalang kepareng berkahi matur nuwun. Senior-senior dagelan hebatnya Indonesia rawuh sedaya. Ibu Yanti Pesek rawuh. Bu Endah Laras rawuh. Pak Dewata Pak rawuh. Demarwoto rawuh. Mbok diaturi sik Pak Dewata. Ayo, kali Bu Diyati nggih. kabeh malah men rame ning kono. Monggo. Iya. Bu Indah Laras, Pak Demarwoto, Bu Yanti Pesek. Ya. Monggo, mataram. Tur. Larase campuran mboten napa-napa. Mbak Indah Laras. Budayati Pak Dewata Mbak Indah Laras.
Nadyanto namung lumantar wae mboten ngirangi raos pakurmatan kula. Kula warga ngaturaken penuwun awit budhe Pakdhe tuwin Mbak Iwindah Laras kepareng nyengkuyung kajat kula sak keluarga budhe. Boten napa-napa. Niku ning kula rada gelo sithik. Lho. Kok gelo? Kena ngopo aku munggah kok ora nganggo srepeg Bayu Aji. Wah. Dereng didamel kok, Budhe. Ya mengke didamelke ladrang Buyati ngoten nggih saged. Ku nek awakmu nganggo Bayu Aji, Indah Laras mu nganggo Bayu Sengoro. Sengoro teko maksude. Saderengipun kula matur kathah-kathah. Nggih. Nak Mas Bayu Aji, nak Amar, nak Bagong. Nggih. Nggih. Kula namung nderek memuji. Nggih. Mugi-mugi almarhum Ki Ageng Haji Anom Surata kondur wonten ing Kasedan Jati manggen wonten swarga langgeng. Amin. Sing perlu kula aturaken sekedhik nggih menika ndak aku dadi pengangen-angen. Nggih. Keri dhewe main ning ngendi ya? Wonten Jakarta. Wonten Jakarta pas gerah. Nggih. Tak pethuk nggih ta pas gerah kae. Terus Mas, jenengan kudu semangat. Panjenengan menika dadi pengayomane kanca-kanca seniman. Panjenengan isih dibutuhke kanca-kanca seniman. Ora mung kanca seniman, masyarakat sak Indonesia. Niku mbutuhke panjenengan, mula panjenengan semangat lho Mas. Nggih Mbak Yu. Niku mumpun kula tata. Ning kula ming duwe panyuwun jane siji Mbak Yu. Napa? Napa Mas? Kula nek enten napa-napa Nggih. njaluk supaya anak putu kula kabeh bisa rukun. Amin. Amin. Nggih. Niku nak mula tak aturke nggih, ndek wingi aku rong matur karo anak Bayu deng wisan nggih. Nggih. Nah, mila menika nyuwun tulung nggih. Nadyan ngendika sak klimah menika dadi kekancinganing panjenengan kabeh ya nggih ya. Amin. Amin Budhe. Insyaallah. Nggih. Menika para putra wayah bulik sedaya sampun manunggal lair batosipun. Nggih. Kula ya wis rumangsa seneng banget menapa meleh dalu sak menika kanca-kanca seniman sapa wae nglumpuk dalang nggih ta. Ya ketoprak, ya penyanyi, ya wis sapa-apa ya Mas Marwata nggih. Apa to? Piye ta iki? Melarang gathuk. Lah dawane ngono kok ora. Lah panjenengan mau kok mireng mboten ngendikanipun Ibu Buyati Pesek. Kuwi welinge almarhum ki sadurunge ketemu Lek Yati ki wis WA. Oh, ngaten. Sesuk nek Buyati ngendika ngono kuwi sampeyan wis ngerti dhisik tak kandhani Kang muni ngono. Nek ya aja dipercaya ngomongane ya ngawur. Ning sing terakhir aku neng titik nol dilalah aku ki rangkulan karo almarhum. Nggih, nggih. Sing rangkulan aku karo Mas Didik Ninetawa mergo Nggih. almarhum nyelirani hari Prama. Hari Kebudayaan. Ah, Nggih nika. Nggih. banjur ya wis kuwi wae lah sing diomongke wong kabeh do ngerti. Nggih. Dongane kabeh pokoke apik njur karo sing rukun kuwi kudu ditekuni. Nggih. Sebab apa? Biasane wong bentak sirah, wong slek kuwi siji anggere wong wis duwe apa? Istilah iki negative thinking. Jadi ora mungkin wong arep menilai seseorang ki apik. Terus Padane iki wah Mbak Indah Laras kae apik tekan ngendi-ngendi. Engko sing didumuk pisanan ki alane. Ane Indah Laras ki ngene-ngene sing ala. Ha kuwi dilangi. Kabeh sing negatif thinking dilangi diganti positif thinking. amin. Oh ya digolek apike wae. Ora bedane wong bojoan. Bojone piye, Mas? Ah, kudu takon aku ping 3 dene. Wah. Kowe ora bisa. Aku pisan wae bojoku ya sayang banget karo aku ya, Mas. Nang sehidup semati tok dhewe ora sehidup mau dikandhake
Sing tegese nek agi anyaran ki mesti dipikir ki bojoku ngene apik, aku arep lunga klambiku cepake. Engko nek senaja tuwa sithik dipikir eleke wong wedok ya mene ora tangi ngerti sing lanang teko bareng ora disambut. Aku wis dilangi. Ning pengalamanku ngono kuwi. Nggih. Ning rasa do tiru-tiru. Iki dirungokke Mimin bareng kuwi, Jih. Apri, Mbok. Ya ra, kowe wis ngerti urung. Nek babakan kerukunan kula sarujuk ning panjenengan kok dadi wong tuwa cara dene Kabeh kok ora beneran iki piye? bukti sampun nyata. Buktine piye lho? Mbak Endah musik keroncong jos, sinden mumpuni, jazz oke, nang luar negeri suarane kabeh wis pitados swatenipun. Apri nggih mangajari beksa ya apik, suarane ya hebat. Mas Bagong Glondor ya ndagel ya hebat. Kok kula pengen bedake? Lho ngene bedane. Suara kula rasa kaya Endah, kula ra iso digo ning luar negeri kaya Endah. Ning kowe ora ono ndek keistimewaan liyane. Apa, Pak? Senajan iki diajari nyanyi, diajari nari, wis tak ajari bengkel sepeda motor to lan. Engkang jumbo kalian profesi kula seniman ngaten lho. Saben gawean, saben profesi ki anggere ditekuni marek ki. Kesangeten kok mbok nyawa kesangeten ra kalian. Lah yo nganti usul kabeh iki lho Mimin. Ya Allah. Arep ora nesun kok pun kula apet. Iya. Sujono kono Mas Amar sing bakal ngukup kula. Dados kula malah kula blakake sisan wonten kok. Nggih, tak kukup tak timpal malah. Garis gedene kula badhe kawengku dening Mas Amar kula blakake ku janipun mati pun dangu. Nggih niku termasuk wasiate bapak jane. Mi anu le Mar sok kae Mimin tulung ya digawa ning omah. Nggih. Ngene, Pak. Di air keras nggih. Kowe aja lara atimu ya. Diworke gagak kae lho. Sak tenane ngono. Ning ujung kulon. Kaya si Apri kuwi wong dhisik bojoku ya ketok bagus apik, mulane lair ya ketok ayu. Nggih. Mbak Endah. Mbak Endah semono uga. Ning bareng kowe iki aku ki ya ming jajar karo Kang Mangun sing ngegong kuwi. Ya sing gedhe pamuramu ya. Nggih, upama kula kurang babakan swaten panjenengan kedang gladi kula kados sinden-sinden Klaten kalan sinden wanita mbok mangke kridanipun kados menapa. Lah kowe iki lho dadi sinden ki wis ora bener sik. Lah ngopo? Sinden ki kaya jenenge iki lho, Evita Barma. Evita Barma. Terus Desanta. Ida Lala, Dini, Ayu. Sinden kok jenenge Sukimin. Loh, kok joto sepeleke jeneng kuwi. Lah pripun? Iki wani beda karo liyane. Justru sing iso viral kuwi nek jenenge beda. Rupane ayu Satinem. Lho, ya to. Iya. Beda nek Endah Laras jumbuh karo rupane. Ayu. Kaya si Ida jumbuh rupane. Ayu. Iki Pasoryan kula kados jenenge arep ala Sutimin. Tulus. Jenenge ala rupane ya ala. Dadi konsekuen iki Pak. Konsisten. Lek. Kowe ra dilokke wong ya Allah, rupane ya Allah. Mbok jejer to, Lek. Lho ra mirip. Matane nganggo ngidak sikil barang. Nggih kok panjenengan lho, Pak. Aku dadi mbayangke lho. Pak Marwoto nek sanggulan mesti kaya kowe ngene iki. Aja ngawur kowe. Lah pripun? Nek kok padake sing nesu iki Lah terus wong luwih ala aku Dek. Ora apa-apa jeneng apa? Kabeh iki jenenge Arep kowe kaya ngono kowe iki ya duwe kemampuan sing apik. Iya to, Pasoryan menapa bakal sanes alah apik kowe iki dandan kaya apik. Upama ora dandan kowe iki ya mung meka kok ra iso. Ning apik tenan kok nggar tenan. Sih. Kowe iso meka ora apa-apa. Luwih modern. Cah saiki kathok apik wis disuwek. Cimen ketok meka. Nggih. Wis kowe malah iso dingenjekake nyulimbuk kae. Kowe kuwi ala ning konsisten. ala kok konsisten. Wis kecilik tekan kowe ala. Ning kasunyatipun kanca-kanca budaka menika menawi gladen, menawi mboten wonten kula semangatipun ragi kira. Lah dalah, mulai. Ora dadi lek graten wong sing laden wedan Dek. Lah sing usung-usung gamelan nggih Nanging Pak De, jurusan teater ijek kalah pinter Mimin. Menawi drama ketoprak niku menawi mboten Mimin wis pokoknya tidak. Iya. Menjiwai sekali memerankan sesuatu. Tepuk tangan untuk Mimin. Peran apa, Mbak? Peran apa saja terutama nek
sida paksa kuwi Sri Tanjung. Lho, niki senenge nek nggon ketoprak dadi watu kok. Lho, men diyoga-yoga. lah men duyung perjuret-perjuret. Waduh, Dadi watu. Iya. watu. Pak De Marwoto. Salam. Monggo sakmenika dipun selingi tembangan nggih. Nggih. Ah, Nyuwun berkah Mbak Indah. Mbak Indah yo nyuwun dungan sik. Iki adhiku lanang medhot ya wis keparang rawuh. Dik Yoyok, Dik Kangkong. Pada suka nggih rawuh. Pada suka rawuh kabeh lan Kadang Dalang Sukarjo. Kadang Dalang Sukarjo ora lali sing wayangane jebles saka kaya Suwargi, Nduk. Nggih. Ki Muda Sutarno ya wis keparang ado-ado saka ngendi kuwi? Blora. Heeh, ya wis keparang mrene. Matur nuwun. Kuwi ketok kok titikane. Pripun? Ketoke piye kok? Ketoke piye titian? Ketoke wong sudah sowan rene melu nengeti 100 dinane Nggih. almarhum. Ketok ora kepayon kuwi dadi do nganggur. Ya Ayo. termasuk aku. Ayo, Nggih. monggo Mbak Indah Mbak badhe Indah. ngaturke napa? Nyarah, derek. Monggo nderek mawon. Masih ki Trembang ugi rawuh kalau. Oh nggih, Dik Sigit nggih. Matur Matur nuwun. nuwun. Ya. Sing apik aku tak midhangetake ana ngisor kae, ya to. Sibuk kalian lenggah. Kowe ra ya kepiye Ning karo ampune gak ke putra-putra nggih. ora. Aku karo ngentekke wedang ya, Ger. Iki ya lek omong sampun iki akan putra-putra ya. Lek puterane wis semono jame sawi. Putra. Putra iki nek nggen putrane iki piye? Putrane. Kok puteran. Aku puterane. Oh nggih. Aja nek gak putra-puterane. Putra niku anak kok puteran. Nggih, matur nuwun. Anak iki liyane anak iso muter seker iku piye to? Karang Nggih. Ora seker kuwi busi. Aja lali jam 1 ya nak Amar. Nggih, mengke jenengan bel nggih Budhe. Tak gugal. Wah, jan. Entuk tanggapan tenggen kula Mas Bayu. Nggih, nggih. Nampi jesibahan kok ken beksa meleh. Ayo, ayo. Wayang wong pokoke sesuk. iki wis tuwa ya gremetan arene ning tak jongkong kowe ngono mah. Kuwi golek rambatan ya Pak De, aja di ya kok terus Mau dituntun endal pinarak munggah. Munggah, Cik, Rajen. Ayo ya ora kaya nek sing nuntun Pak De Marwoto wong ya kanca lawas. Lho, iki wis padha tuane. Men tulung tuntunen men ngono men. Nah, ngono lho. Aku karo iki wae kok. Lho, Karo Pak Pomo. kiai-kiai Wis ngono. Matur nuwun Budhe, matur nuwun Pak De. Nggih, matur nuwun. Lujeng lelenggah. Men lungguhan aku tak ngendang wae nek anu. Waduh. Lah kok ngendang jae pemawon anda kajenge ngalih. Monggo Mbak Indah badhe ngatur Napa, menapa nderek, Mbak? monggo. Anu kemawon langgam jenang kula Nggih. Ki Bapak Ki Haji Anam Suroto boten nate lali. Oh nggih, amin. Kita nggak akan lupa dengan Bapak kita semuanya. Nggih, monggo. Napa Buka meneh, celuk. Mbak? Kualik tembung iki ora Pak Haji Anam. Boten nggih. Ora Pak Haji Anam Suroto sing lali ning putra wayah karo penggemare aja lali karo Nganti lali. karya-karya agunge almarhum Ki Haji Anam Suroto. Oh, kualik ngono ya. Nggih. Diralat ya soalnya iki di streaming. Langgam jenang kula kemawon. Mawi bawa napa mboten Mbak Indah? Langsung kemawon. Langsung nggih. Monggo. Ayo. Monggo buka celuk. Pinten? Rencang-rencang. Duh. Sapa iki Mas sing ninding? Anu mengkipun gentar dipun bantaraken rumiyin Aja mawon. Nggih. ngono lho sing nembang aku. Biasane nek sing nembang Mimin alon-alon tintingane nganggo rasa. Mereka dalang muda Klaten ugi keparang sowan mereka. Lah. Nah. Mbak Mimin ki nek Kyai bagus kok kaya entuk mangsa. Coba-coba nek jenengan sing arep nembang tintingane piye coba-coba. Fokus yo ayang. Fokus. Ayang-ayang. Monggo ayan, fokus ayan. Monggo.
jalungan ngampleng bareng ayo. Lale. Yuk. Suarane Mbak Endah disaut Mbak Apri kaya ora salin piyayi. Lah iya, kok piyayi jebles. loro padha ayune, suarane padha apike, wajane hebat tenan. Sing beda kok mung ornamene coba to. Lah nggih. Elok ta? Hebat. Lah iya to. Jos. Janggute wedok. Nggih. Gulune wedok. Dalah. Dadane wedok. Dalah. Ametenge wedok. Isore. Apa? Terus ngisor wetenge apa? Apa Endah suarane sae. Sae. Lho, Endah guruku kaya apa? Sapa iki? Gurune ya mimin to ya. SKM lho. SKM SKM apa? apa? Sukimin. Kok sik etoke dililahi Mas Bayu apa ora nek aku nyuara? Aduh monggo. Oh nggih nggih. Kok aku nyuara? Tarik ngesik, tarik ngesik. Harus diklarifikasi dulu. Aku nyuara terus engko dialembono karo Pak Bagong Darmono karo Mas Bayu Aji kok sing liyane runtik atine. Kok sik dijaluki pasutujon sik nek nu. Para kadang Mbak Mimin menika badhe nyewanten parang napa mboten? Nek janji lho nek aku tok bakal lembono, aku tok kekucah, sliramu ora do drengki srei. Ya janji lho. Seniman ora tok drengki srei, rezekine dhewe-dhewe. Nggih kudu diluruske ya. Apa Mas Bagong? Kae mono laris mergo disenengi kae mono laris mergo Lah, pasang iya, susuk iya. nek ngaten menika. Wis ayo gak nyuwara. Ral sik ral. Nano. Ra diiringi sik ral ayo. Para kadang Mbak Mimin sae napa sae? Ya budal. Iki akapela tanpa iringan musik. Apik suarane maksude. Wah, iki jan. Dolala yo. Hup. Janji Santi suarane. susah padha dilakoni. Kok kaya iringan Laras Madya ya. Iringane Gandeng sing dan musikalitasnya tinggi, apapun aransemennya tetap bisa. Oh iya. Apapun genrenya tetap bisa. Kita tidak pernah tahu kadang didadak ternyata orangnya mung siter ya iso pelaku. Arep sinden kaya tinggi. Ning iya. Iya. Ya tapi mau. Oh diiringi diesel wae jalan. Suara dieselnya sanggo nembang. Maksudnya jangan banyak keluhan. Kita nggak pernah tahu apa yang terjadi di Fleksibel lapangan. tembunge kekinian ki fleksibel. Monggo lanjut Mbak Yuk. Indah. sampun telas. Sampun telah. Ya apa tutuke Mbak Indah sik. Mintake wong ki mau nggo anu kok monggo. Iklan. Aku. Tepuk tangan Tepuk tangan Kang ke Mbak Indah. Matur nuwun Dimas Bayu. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Yu. Mas Bagong kalian Role Aman. Nggih Mbak Yu. Nggih nggih. Wis ya aku tak lungguh dhisik. Derekaken Mbak Indah laras sehat terus. Paringi berkah laris terus. Mbak Mimin, Mbak Apri. Para kadang budakan niku rak terdiri saking para kadang dalang. Nggih, leres. Ingkang kepareng dados komposeripun panjenenganipun Ki Dr. Sukisna. Ki Dr. Sukisna. Ingkang kepareng asta slentem menika kadang kula Mas Kusni. Demung 1 kadang kula Mas Sarlair, demung 3
Mas Dayat, saron kalih Mas Cukris, saron 3 Mas Dono, saron sekawan Mas Juwahir, saron gangsal Mas Gepeng, saron 6 Mas Excel Agung, saron 7 Mas Budi, saron 8 Mas Bagas. Ingkang pareng asta peking kadang kula Ki Dalang Gatot Pandaya, Kenong Ki Jalu Tama Pandaya, Kethuk kadang kula saking Malang gitu, Mas Tantut Sutanto lho. Kula saka Malang tak Piye Mas Gatot? Ado-ado saka Malang lho. Kudune ya ngendang apa demung ngono kok mah ngethuk. Ha niku kali gugah kok iku. Bonang penerus Mas Kasim, Nggih, Gambang Mas Hari Nata, Harinata. Siter Mas Rangga, Nggih. Wiraswara Pak Lik Gombloh, kawimbuh para kadang abdi. Nggih. Yo, waranggana ya akeh banget iki. Nggih, nggih. Niku waranggana 20 niki. Waduh lho. 20 Nggih. seragam kabeh. Engko munggah harus dikenalke. Nggih, siap. Iki tak ngaturke lelagon anggitane maestro sik ya, Nduk. Nggih. Amarga iki dadi keremenane keluarga besar, utamane trah saka Mbah Diyun lan uga trah saka Mbah Haji Anom Surata Siwargi. Yaiku lancaran titipane anak putu. Nggih. Ya diaturke sik ya, Nduk. Monggo dipun aturaken. Monggo dipurwakani bawa, kula nyuwun bawanipun ingkang saking abdi sinten, Nduk? Mang tunjuk, Nduk. Anu Pak Giarto. Pak Giarto nggih. Ha Nggih. iki ya sisa-sisa Bratayuda ki ya enak. Lah nggih no. Kantun Kerpa Swatama harus sing anu niku kok. Lah iya. Nggih, monggo Pak Gi. Monggo. Dipun aturaken. Monggo. Kita among atas peling yo kalimpot marang turun nira kang nyambung sejarah. Kula ugi matur nuwun Biyung Cange Nggih. lan adhiku Amar Nggih. kalian karawitan putri Laras Candra Lunita saking Segaran. Oh nggih. Kala wing sampun kepareng napa menika tetabuhan sawetawis ingkang dipun didik kadang kula Mas Tulus. Nggih. Lanjut. Kewajiban kang satu ngupakara murid bekti mamarti kautaman mamre bisa tulus rumaksa titipan nira anak putu hinudi murih lestari payu padha nindakno.
gemah ripah loh jinawi kertara harjo ibu nuswantara bumi kencana uga wis kawuka kanthi dasar Pancasila alase isene iku kabeh dadi titipane anak putu Prayoga budidaya slamete aja dilaleke nyoba lestariake supaya bisa anak putu karya besar saka Sang Maestro iki ngelingake ya nduk supaya donya utawa bumi lingkungan iki direksa merga kuwi dudu ndeke dhewe ning titipane para anak putune dhewe sumbek khususipun alas aja digunduli lah jangan sampai ada penebangan liar nah kuwi jane lagu iki relevan kanggo jaman saiki nduk saestu merga nek nganti engko alas do dibabati nganggo dalih sing macem-macem rak malah marai cilaka ya toh terus ana banjir bandang kaya ngono kae lah iki kanggo perhatian tumrap awake dhewe nduk nggih yo ngleres iki ana pamundhut saka netizen hampir semuanya ngersakake utawa nyuwun lagu-lagu karya cipta Sang Maestro nduk diaturake oh nggih heeh gandeng iki cik nuansa pelok barang ayo lagu karyane Sang Maestro sing pelok barang kaya apa nduk Selak ing janji apa heeh diaturke sisan ya nduk oh ngaten nggih monggo ayo diaturke buka saka kendang to kae nek ora kleru nggih monggo cah diaturake Selak ing janji Wirama Dangdut monggo aku wingi ketemu sing tak
Wah, elok seger tenan ya, Nduk. Nggih. Ah, jan penuh inspirasi. Mila karipta tahun 2014 2014. sareng kalian nandur ngunduh. Oh nggih. Engko nandur mundur ya diaturke. Nggih. Nah. Iki disenani sik ya, Nduk. Nggih, Mbak Eka. Mbak Eka karo Mbak Uni blendrongan sik rak ya ora apa-apa ta? Nggih. Dadi men Kali Mbak Ida Lala ya. Oh iya. Disuwun Anu lenggeran kencang-rencang wanita mbok sinten ingkang sampun kapiji. monggo, monggo. Mbak Eka, Mbak Uni. Tambah Mbak Ida Lala nggih. Pak Nggih, Dadi. nggih. Monggo. Ngene. Bendrong kulon. Wanita mbok perwakilan. Mbak Ida ya wanita mbok iki. Wah, elok. Mangke nyuwun Mbak sing Ida wanita sesindhenan Mbak Suci. Nggih. Wah, Jan. Derek wanita mbok iki pancen bathine akeh banget. Pripun ta? Lah nggih no ajar nyinden ki to gending ya diajarke. Iya. Joget ya diserambahi. Wiwit saka dolalak terus lengger, jaipong lho, gambyong, gambyong. Ora mung dilatih tok, Nduk, ya dipasarke barang. Leres. Dadi ana pangsa pasari dhewe sing Dan- gunakake. Selamat Mbak Eka atas gelar sarjana seninya. Oh, sesuk didadar dhewe. Dadarke wong akeh iki. Kok ya afian yo. Nganggo blendrong kulon ta? Bendrong kulon. Nggih. Yo Mbak Suci, sing assalamualaikum. Nggih. Monggo Bu Ida Lala, Bu Uni, Bu Eka Kebumen. Wah, Bu Mimin, Bu Apri, kowe lak ya wanita mbok. Aku ya wanita mbok ning aku Ayo. ngesuwi wae. Kuwi wanita pak nek kuwi. Wanita pak. Wanita mbok iki wedok kabeh. Maka bendrong kulon diaturke. Mbak Ida Lala jangan ngantek ngisen-ngisen aku lho, totalitas lho, kedah totalitas. Kakek mau kok meling terus jangan ning ndi to. Kabeh-kabeh kok dimeling. Oh, wingi bareng libur anu joget dolalak kok Nduk. Wah, jan wis aku ki kaya rumangsa ning dunia lain ngono bareng nyamang Uka-uka. joget. Nggih. Pak BG ngantek nak kersa kedap netrane lho le nyawang aku dolalak. Oh. Saking jijike. Monggo. Pun sama to? Sampun. Yuk. Ayo. Monggo aja.
ngendang kaya gawane penari ya, Nduk. Nadyan arep ora patek ketok ning ning ngendang karo merem gedhe-gedhe kok apik Pandu. Lah iya. Majan nyenengake. Nggih. Kendang kok karo glegeken ae to nek kowe iki. Niki kula aturaken wilujeng rawuh kunjuk dhateng kadang kula Mas AKBP Ferry selaku Krimsus Polda Jateng tuwin Pakde Kolonel Dwi Anggara saking Kemenhan. Nggih. Nuwun pripun? Niki enten Mas Garing Semarang nggih kepareng rawuh. Rawuh mriki. Wah nyenengake. Ayo nek ora walang kekek apa anu jogetan bendrong aku ora kiprah mawon. Kiprah bendrong mawon. Oh sing suwe kiprah ya. Oke. Ricik-ricik Solo wis men. Nggih ya. Ya men arep kesel ke Palembang wis ora lah. Maka dhewe raja-ajak iso. Iya dikiprahke yo. Ricik-ricik Solo monggo. Ayo Mas Pandu kendangan Mas Pandu. Nggih. Monggo.
Sing ngendang asline sering, Mas. Tamu gawe-gaweke. Tamu ki dudu bintang tamu tenan. Tamu. Lah sing ngundangi sapa? Ora ono. Ah nek jenenge wis rumangsa nyedulur nggih. Ya, ora mau nyedulur, aku sih bingung lho. Bingunge piye? Mobilku ora ono nggone nggo parkir. Oh, kono dicepaki Lapangan makam haji. Kok Kok Semarang ngegrab rak ya iso to rasa arek koso parkir. Iki ngene kan Bayu. piye? Wong kok Semarang kon ngegrab. Lah wong mampu ya ora apa-apa nek kuat. Loh, justru kudune dheweke sing ngisin. Lah pripun? Aku kok Semarang kok ngegrab. Berarti blojoku ora tau dikekke. Lah yo ngetokke sing saka Palembang Bacutan apa ya ora hebat ya. Lah lho, Lah mbok yo wingi pesawate njuk medun Solo rak ya iso. Aku kok iki Iya. tas iki isine nggo mateni Apa? Bagong ki iso. isine apa? Iki Kok tas kok iso nggo mateni? lho, antimo samplek panganan pula modar. Ya ora Tak kira duit apa pantimu. Matur nuwun lho Mas Gareng Krayara niki wau jane ana acara, bubar acara lagi tindak Solo. Nggih, wong nggih nyuwun pangapunten. Nembe mawon kandhang kula niku entuk sumbangan. Kandhang kula niku ngesti Pandhawa yen kula mboten partisipasi rak Nggih. dadi kok dilokke wong. Lah kok ya diundur sesuk bengi. Apa kowe sing ngekeki dhuwit kok mundur-mundur? Kandangmu kuwi lho kok ora mbok undur sesuk bengi. Bareng kene wayangan. Kandhang Nggih. kuwi ngesti Pandhawa. Dadi kae iki lho Mas. Pripun? Nuwun sewu kula namung komentar kula. Nggih. Kula nggih kepengin kaya ngeten iki. Nggih. Tegese Wis kepengin Kok pengen ngene iki. iki Sampun. pengetan 100 dina lho iki lho. Iki pengetan 100 dina lho. 100 hari lho iki. cita-citane wong. Oh lah. Iki khususe aku. Ah. Cita-citaku iki sederhana. Piye? Sok yen mati ya, akeh sing kelangan tur akeh sing layak. Nggih. Tegese kuwi wong sing ning donya uripe ketrima. Yen wis mati kok ora ana sing layak, ngenes-ngenes. Kuwi cita-cita to. Lho, Sok Kapan ki cita-citane? Hah? Aku ngenteni kowe sik. Ya ora. Lho wong jenenge ya nderek nggih niki nderek donga. Nggih, Mas. Mugi almarhum Bapak swarga papanipun. Amin. Amin, amin. Aku biyen wis tau tak tokke Piye? niki arep tak baleni meneh. Pripun, Mas? Biyen aku tau aku ki tau nembangke Pak Anom Surata. Piye? Piyayi nene gedhe dhuwur asma wis misuwur keluarga makmur keh pro penggemar seni padha ngagumi embab ringgit seni Jawi rina wangi tansah gawe tembang kidung kondang dadi dalang pinter sanggit sabet wayang pranyata dalang kondang saindenging nuswantara Ki Haji Anom Surata. Tepuk tangan. Matur nuwun tinggalan karyane Mas Gareng. Wis to, kok tinggalan. Kok dicatet karo kanca-kanca. Oh iya. Tinggalan ejek. Ditinggalke ning kene maksudnya men Nggih, sinau. Mas Kudur Semarang. Nang wae wong ki angger cedhak omahe pancen kemlinting. Kok cedhak omahe wong pancen omahe kok Iki pancen omahe kene kok cedhak omahe. Ya iya wis to. Wah ning Mas Gareng iki jan wae sing hebat tenan. Anu, Nduk, komentare Mas Gareng tentang sosok sang maestro, ayo, spill sithik wae. Sapa liya? Sampean kuwi lho. Oh, aku to. Oh. Komentar tentang sang maestro, ayo. Yang pasti bisa sebagai contoh. Wis Sebagai contoh.
Loh, apa-apa ki yen iso dienggo conto. Nggih. Kuwi tegese wis pinunjul. Oh nggih. Iso kanggo contoh dalang-dalang muda. Kaya Bayu ki. Piye? Ya iso nggo conto. Contoh piye? Kakange teko kopi wae urung wis dilokke. Sak iki. Oh jenengan karo Mas Bayu iki kakang adi to? Lha kepiye to kowe iki? Piye to kuwi? Aku ki lek anake Pak Anom Suroto sing disebratke iki aku. Kok sik to, kok ada sung sate. Apa ta? Lho, ada sung sate lho. Niku biyen ari-ari. Oh, tak kendangi kok joget dadi niki. Nek kresek kan ning ari-ari tak kendang. Ari-ari ini joget. Tak metu. Ari-ari. Iki urung tau nonton cerita Abimanyu lair. Nah, Abimanyu lair kuwi bareng karo ari-arine dipuja dadi Aribawa. Aribawa ki labu-labet karo adine si Abimanyu. Direwangi mati ora apa-apa asal adine makmur. dadi direwangi mati ora apa-apa. Asal adine makmur. Oke? Oke. Sesuk cerita kuwi arep tak revisi. Kok sutradara kok mulek sing ngeki penuangan piye wayang wong. Ning kula terima kasih salut kagem Mas Gareng. Apa? Terima kasih ki akeh. Kopi wireng metu kok. Wis ta. Nek mburi kelir tak cawisi komplit Mas. Teko mu keri galo Kopi. apa-apa. Iya, kopi jeruk teh tengkleng tak dadekke siji. Oh. Yen kopi jeruk teh mbok campur siji ra apa-apa mbok campur tengkleng iki piye rasane? Engko tak lek di blender diombe. Lah mbok campur tengkleng lah isine brengos tok kuwi. Ning weteng ya awor. Wonge teko apa ora? Ora ketoke. Nggih. Terima kasih. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, pun ketemu. Iki mau wani tombok wis ta? Nggih. Sing durung mung silat. Silat. Iya, perwakilan silat. Sinten Mbak Apri? Kene Mbak Apri dipimpin. Silat ki sinden Klaten. Oh, sinden. Nggih. Silat. Monggo Mbak Apri. Mbak Apri sinten ingkang dipun patah Mbak Apri? Nah, ayo disisanke ya. Perwakilan kok Klaten. Iki ingkang saking Klaten nenten di Evita Warma kali Mbak Lisa. Iya. Monggo ngaturke apa? Monggo. Ya Mbak Lisa kali Nduk Evita Warma. Sisan Dik Desanta. Lah iya kene. Ora kowe sing mbok sebutke iki mau sinden kabeh. Nggih no. Sapa jenenge? Evita Warma. Evita Warman. Desanta. Ditata. Elisa Rezutama. Ora sinden saiki kok jenenge apik-apik. Lah sinden Enten melih. Ora sinden biyen iki standarte iki mesti ngono. Darsini. Nek ra kumpuni. Lho lah iya, aku ora ngomong kualitas kok. Ning jenenge iki lho. Lho, niki saking silat Klaten iku nggih enten sinden lawas ning jenenge nggih sae namine. Sapa kuwi? Bunda Ervina. Wah, Ervina. Iya iya iya. Ervina Sutarni. Ayo ya diaturi sisan ra apa-apa kene. Gue daru to. Nek Bunda Ervina aja ding. Mbak Tarmi iki nyindan ra tau nyorong ngeden tok. Wong sia-sia. Kene Nduk Cahayu. Heeh. Monggo lagune napa Mbak Apri? Kene. Nggih, ragenan mawon nggih. Monggo. Ayo. Apa lagune? Ninggal katresnan. Oh nggih. Nggih. Ayo nanjake jaiponge ya. Ya. Adine Ali sing ngendang. Monggo diaturke para kadang.
Nduk Limbo. Nggih. Anak kula nang Amar. Nggih. Ijik akeh banget lelakon karya cipta sang maestro. Ingkang dereng medal nggih. Engko wanci gara-gara. Oke, Nggih. ditoke saiki iku ndak nganu entek. Aku tak ngasih, aku sayang ya, Mas. Nggih istirahat sik. Aku bar napa lunga Palembang Pak pesawat karo nggawa batang. Kae kae pesawat turu. Oh tak critani aku duwe peristiwa. Ya engko. Oh, terus saiki Piye? Piye? Aku ki ning pesawat gebelet nyun sewu ki wong manusiawi gebelet nguyuh. Nggih. Gebelet nguyuh ngene iki pesawat tenang bareng mlebu ki pas guang. Lah kok ngliwati mega ki pesawat kene, Mas. Lah aku ki arep golek gocekan piye wong iki goceki. Iya. Iki tak colke lak terus kebes. Nggih, terus. Wah, akhirnya aku dadi nguyuh karo ning ngene iki. Lah mbok mencolot metu. Wis ta, omong-omong yo sak anu kok selenget kok marake anu lho iki. Bapak. Pae, Bayu pae. Metu iku metu kok kamar mandi tang lungguh. Kalau Rasida cerita. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Ayo Nduk ngerapi kewajiban sih ya Nduk. Monggo. Boleh amar ayo. Tan samar pamoring sukma